Ini dia menuku hari ini. Mau isuk aku sobo pekarangan, Besti, golek sayuran opo sing kirane iso dimasak. Dan menemukanlah aku sebuah pohon yang berbuah. Ku ambillah buah itu, ku pilih buah yang masih muda. Soale buah lek wis mateng gak iso dadi sayur. Buah apakah itu? Pasti bestiku penasaran. Penasaran opo ora, Bes? Iki lo, buah pepaya atau kates. Buah yang masih muda bisa buat sayur. Tapi kalau sudah mateng gak iso. Katese ben gak galau sendirian, iki tak campuri cambadele, Besti. Oseng kates campur cambadele. Pasti ini akan menjadi menu yang sangat enak. Ben tambah akeh koncone, iki tak tambahi irisan tahu dan tempe dele. Aku rodok suwe ora masak oseng kates ngene iki, Besti. Rasane kok pingin. Dimaem karo sego jagung, sepertinya mantap. Apalagi ditemani sama ikan asin atau iwak klothok. Iki lho, Besti, sing pas kae komen gak ngerti iwak klothok. Iwak klothok iku yo ngene iki, iwak asin. Iki iwak klothoke tak tepungi, Besti. Iwak klothok nek cilik-cilik ngene iki lek digoreng rentan ajur. Dadine iki tak tepungi ben ora ajur. Nek ditepungi lebih enak dan lebih cantik juga penampilannya. Cantik seperti kamu yang selalu komen dan like videoku. Iki, Besti, oseng kates campur cambah dele, tahu tempe wis mateng. Ikan asin digoreng tepung ya wis mateng. Hidangan sudah siap dihidangkan. Obat nafsu makan tak pernah ketinggalan, yaiku pete. Menu sederhana sudah siap untuk keluarga.